A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan niki Mbah sesuai permintaan niki panitia enten mboten? Panitia kurban. Nah, terkait dengan kurban. Kurban itu dalam bahasa Indonesia, tapi dalam bahasa Arab kitab itu menggunakan istilah udhiyah. Dadi nek nduk kitab goleki babul kurban mboten enten. Entene udhiyah. Udhiyah itu diambil dari kata duha. Artinya penyembelihan yang dikerjakan mulai masuknya waktu duha disebut udhiyah. Cuma itu saja mengambil nama niku. Nggih. Ten Arab niku istilahnya ngonten. Termasuk Kanjeng Nabi menyebut udhiyah. Man ba'a jilda udhiyatihi fala udhiyatalah. Siapa yang menjual kulit udhiyahnya, kulit hewan kurbannya, maka dianggap tidak udhiyah, tidak kurban. Kanjeng Nabi mengistilahkan udhiyah. Tapi ulama Nusantara, ulama Indonesia lebih senang menggunakan istilah kurban. Ya, jenengan nek nduk masyarakat muni udhiyah, besok kita melaksanakan penyembelihan udhiyah. Bingung wong-wong, apa udhiyah? Gak ngerti. Tapi kalau penyembelihan kurban faham kabeh, arek cilik-cilik barang faham. Tapi nama kurban itu tidak asal bikin nama. Niku teko Quran juga. Waktu Quran cerita putra-putrane Nabi Adam. Iz qarraba qurbanan. Lah niku kurbanan niku njupuk teko Quran. Iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar. Ketika dua putra Nabi Adam mendekatkan diri kepada Allah dengan hasil kerjanya masing-masing untuk supaya dekat kepada Allah. Sing petani gawe hasil pertanian, sing peternak gawe hasil peternakan. Ternyata sing ikhlas niku sing peternak waktu niku. Dadi niki mboten cerita luwih apik peternak daripada petani mboten. Tergantung keikhlasane. Jenengan kurban nggih ngonten. Mboten teko sapi apa wedhus sing diterima. Sapi kenek, wedhus kenek, terserah. Sing penting niat betul-betul mendekatkan diri kepada Allah. Mboten jor-joran, termasuk panitia. Panitia niku niate gak usah saingan karo langgar sebelah, karo musola sebelah. Ojo sampai kalah lho yo. Mosok musola kono oleh sapi sakmene awak dhewe mek sakmene. Mboten perlu ngoten niku. Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walaqiyana luhut taqwa minkum. Sing didelok niku takwae. Bukan dagingnya yang diterima Allah, bukan darahnya,
Tapi yang diterima Allah itu takwa dari hati kalian itu. Walaki yanaluhut taqwa minkum. Dadi sing kurban niku dasare ya takwa, kurban wau niku mendekatkan diri kepada Allah. Panitia nggih ngonten niate syiar, niate bantu niku juga dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Wis gak usah saingan. Ojo sampai kalah karo panitia tahun wingi lho. Panitia tahun wingi ngonten niku mboten penting. Yang penting kita bekerja semaksimal mungkin, seikhlas mungkin, wis gak atik ngalahno, gak atik niat saingan, gak atik niat jor-joran, gak atik niat hebat-hebatan, niku nggarai mboten ikhlas. Niku mboten takwa. Jenenge krana wong, krana menungso, krana diarani hebat, diarani top, diarani wis mboten apik kabeh niku. Niku Allah. Kurban yang terbaik itu baik, tapi tidak perlu merendahkan kurban sing iyalah wedhus kuru-kuru ngene dikurbanno. Deloken wedhusku. Lah ngoten niku. Nggih. Bener luwe gede tapi duwe ati ngoten niku layyana lallaha luhumuha wala dima'uha. Sing didelok niku walaki yanaluhut taqwa minkum. Niku sing pertama, niate sing kurban karo niate panitia niki kudu betul-betul walaki yanaluhut taqwa minkum. Niate golek cidek nang Gusti Allah lewat ibadah kurban iki. Sebab ndak ada ibadah teristimewa di bulan haji bagi selain orang yang ibadah haji kecuali kurban. Mulane jenengan sing gak iso ibadah haji nek mampu kurban niku gantine ibadah haji. Nggih. Gantine ibadah haji niku ya kurban niku. Sing haji ngelakoni ibadah istimewa di bulan Dzulhijjah niku haji, sing boten haji ngelakoni ibadah sing istimewa di bulan Dzulhijjah niku kurban niku. Nggih, kurban niku ibadah sing paling istimewa. Ndak ada ibadah paling istimewa di bulan Dzulhijjah bagi yang selain haji kecuali nyembelih sing mampu. Hukumnya sunnah kifayah muakkadah, sangat dianjurkan. Cara satu rumah ngetokno siji niku pun dianggap cukup, tapi tidak dilarang. Bapake ngetokno, anake ngetokno mboten dilarang. Tapi umpama wis nak taun iki bapak ae, sampean taun meneh ae. Wonten niku nggih boleh. Nggih, boleh. Satu kambing untuk satu orang. Sapi maksimal 7 orang. Dene mboten 7, urunane cukup gawe tuku sapi nggih sah. Wong 5 dadak urunane akeh. Kenek digawe tuku sapi, nggih cukup wong 5, enggak harus 7. Apa maneh wong siji tuku dhewe sapi, nggih boleh. Loro patungan wong loro, boleh. Telu patungan gawe tuku sapi, boleh. 7 itu maksimal, nggih. 7 itu maksimal, mboten kudu 7 mboten. Siji boleh, wong loro boleh, wong telu boleh, wong papat boleh, wong 5 boleh, wong 6 boleh. 7 nek wong 8 mboten angsal. Nggih, nek wong 8 mboten angsal. Nek kepingin wong 8 ditambahi wedhus siji. Nggih. Sapi siji, wedhus siji lah wong 8. Nggih. Lah niku yo napa niki satu tim niki 8 orang Nggih wis nek wonten tukokno sapi siji, tukokno wedhus siji. Urunane niku wis niku satu tim. Pun kapan dimulai kurban itu? Dimulai tanggal 10 seusai salat Id. Mboten oleh nyembelih sadurunge salat Id. Jenengan niki dibeleh dhewe napa nyeluk jagal? Nek nyeluk jagal, jagale diomongi. Pak Jagal, sampai nek beleh tunggu saya. Jenengan ketua panitia, tunggu saya. Jangan disembelih sebelum
ketemu saya dulu. Kuwatire napa? Durung subuh wis dibeleh karo jagale. Soale dina niku proyek jobe jagal niku kuwatah sing njaluk dheweke supaya menyembelih niku kathah. Dan insya Allah mboten ditolak. Soale setahun pisan. Diterima. Waduh gak ngatasi iki. Akhirnya takon jenengan, sapine jenengan salah pundi? Gini kok, wingking musola pojokan nih kok. Wah beres. Isuk-isuk peteng dedet diparani sapine dibeleh dikuliti. Polahe jagale gak ngaji. Nggih. Pikirin kok iso pindah nang sijine iso nerima 5 job niku sedina niku. Niku penting sebab pernah ada kejadian begitu. Panitia teko mari salat Id niku wis dikuliti, wis di dewek-dewekno niku, ususe wis diburai ngoten, didekekno ngoten. Lho. Belehe subuh ternyata. Nah niku hati-hati nek jagale gak ngerti. Nek jagale ngerti nggih mboten ngira. Nggih. Pun dimulai dari tanggal 10 duha, yaitu ketika selesai sholat Id khotib turun dari mimbar, silahkan dimulai penyembelihan. Mulane disebut udhiyah niku teko duha niku. Sampai kapan? Terakhir tanggal 13 Dzulhijjah Tasyrik hari ketiga. Asar terakhir niku. Nek wis maghrib mboten oleh. Dibeleh maghrib yo belehan biasa, mboten kurban, ya. Tapi sing apik jangan 13, 12 nek kepeksa. Sebab cara madzhab Hambali niku tasyrik cuma 2 hari. Nek madzhab Syafi'i tasyrik 3. Madzhab Hambali tasyrik 2. Dadi ini tanggal 12. Mulane enten nafar awal tanggal 12, enten nafar sani niku karena itu. Nggih. Ana sing tasyrik niku 2 hari, tasyrik 3 hari. Pun. Nek takbiran nggih niku mulai tanggal 9 subuh. Nan cara sakniki maghrib niku takbiran subuh tadi itu. Subuhne kan tasik tanggal 9. Nggih. Subuh tanggal 9 ba'da salat subuh niku mantun salam, wiritane sak mantune Allahu Akbar Allah. Lah niku mantun takbiran sik. Ya, tanggal 9 subuh sampai ba'da asar tanggal 13. Setiap selesai salat imam niki lho nggih. Tapi niku sunnah. Umpama imame lali nggih gak usah dirasani, gak usah diilokno. Niku sunnah bae lali, wong pancen lali kok napa. Jenengan takbiran dhewe mawon. Ba'da salat. Niku nek takbiran. Nek sing takbiran suwengi niku mulai maghrib ngenten niki tanggal 10 sampai pelaksanaan salat Id. Selesai niku nggih ba'da salat tok mawon. Pun orang yang menyembelih niku harus orang Islam. Jadi 3, sing kurban, sing beleh, kali sing nerimo niki wong Islam kabeh. Cara madzhab Syafi'i. Karena niki ibadah. Ibadah niku sing berhak melakukan, mengerjakan dan menerima ya semuanya dari orang-orang yang ahli ibadah. Ahli ibadah niku ya wong sing iman. Nek gak iman dudu ahli ibadah. Nggih. Tapi kadang-kadang sing ketiga niki cara madzhab Maliki boleh diberi. Kadang tanggae musala ana sing non muslim, mboten jenengan kei ya gak apik. Wong liyane dikeki kok sing iku gak dikeki. Kok diarani wong Islam niku medhit. Ya. Diberi cara madzhab Maliki meskipun makruh mboten napa daripada terjadi fitnah. Tapi nek cara madzhab Syafi'i gak oleh, tapi tetep dikeki masih gak oleh. Gak oleh niku bisa disiasati. Kurban diberikan kepada saya.
bagian saya, milik saya yang sudah saya terima, saya berikan lagi kepada non muslim tadi dengan kresek yang sama. Lah niki kan boleh. Sebab kalau sudah dari salah satu ketua panitia misalnya atau dari sinten, ketika diberikan niku statusnya bukan dari korban tapi dari pribadi. Ya, niku carane nek melok madzhab Syafi'i tetap dikei, Pak. Jangan tidak beri. Jangan tidak diberi, tetap diberi. Non muslim niku jenengan paringi, terutama sing ide. Nggih gak usah golek-golek ten perumahan sing sapa non muslim takekane, gak usah. Sing ide-ide niku. Nggih. Apalagi beliau-beliau itu ikut membantu. Kadang-kadang melok masang terop, melok niku. Di beberapa masjid musala ngonten niku, Pak. Nggih dikei, jangan tidak diberi. Pun cara hewan niki gawe sing kurban nggih wingi pun sempat disampaikan insyaallah yang berkurban itu dia niatkan untuk mendapatkan keridhaan Allah, mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah. Dia yang beribadah atau kita yang berkorban itulah yang beribadah. Dulu panitia itu tidak ada, mboten enten. Ibadah itu ya dilaksanakan sendiri. Kanjeng Nabi biyen ya mbeleh dhewe. Nggih. Mboten terus diserano panitia Masjid Madinah niku mboten enten. Dibeleh dhewe. Anake panitia niku anyar, niku barang anyar tahun 70-an napa biyen-biyen mboten enten. Ya dibeleh dhewe. Kalau ndak mampu menyembelih ya napa? Wah gak kuat aku tenagane. Berarti bayari wong kan ya. Saya ingin berkorban, saya ndak sanggup menyembelih sendiri. Pasti saya minta tolong kepada orang bayari wong. Jaluk tolong wong loro, wong telu ngurusi penyembelihan hewan kurban saya. Berarti mengeluarkan biaya untuk pelaksanaan kurban saya pun. Sekarang ada pihak lain panitia yang dengan sukarela dan baik hati membantu ibadah kita orang yang berkurban. Jangan sampai hanya menyerahkan kambing saja, cuma menyerahkan sapi saja, jangan. Wong nek mbeleh dhewe niku butuh mbayari wong, saiki ana sing mbelehno, ya kita kasih uang untuk biaya akomodasi. Nggih. Termasuk jenengan urunan napa mboten niku? Sapi niku. Enten sapine? Mboten. Enten sing patungan dikoordinir. Nah niku pinten tiang satu orang pinten? 2,9. Nggih, niku 3, katakanlah 3. Niku nek ketemu selikur jangan dibelikan sapi seharga 21 bersih. Lah terus engko biaya sapine teko pundi? Belikan sapi seharga 20, sing 1 juta untuk biaya dan lain-lain niku. Nyewa terop, tuku lading, tuku kresek, beke timbangane ilang utawa rusak dan lain-lain niku. Nggih. Ongkos transportasi termasuk bayari wong ngaritno sukete sapi sadurunge hari H niku misale dan lain-lain niku diambilkan dari situ supaya apa? Supaya panitia ini tidak kekurangan dana. Nek panitia kekurangan dana, akhirnya yang terjadi nopo? Ngedol kulit. Nggih ya. Mriki wingi kulite didol napa mboten? Ya, nah niku bener. Nanti kalau sudah disembelih 3 kelompok ini yang berhak mendapatkan kurban.
Kurban itu beda dengan zakat. Nek zakat niku wong 8 niku. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa benis sabil 8 niku. Nek zakat beda dengan niki udhiyah atau kurban. Kurban niku lebih fleksibel, 3 tapi mencakup lebih luas. Yang pertama kurban itu harus niki dibagikan dari 3 itu, yang 1 wajib, yang 1 sunnah, yang 1 boleh. Sing wajib niki ndak boleh ditinggal. Setiap kurban yang ada niku, kambing, sapi, nek sapine wong 7 ya 7 bagian. 7 bagian. Nek sapine wong 1 ya 1 bagian. Setiap kurban itu harus ada dari dagingnya hewan yang disembelih itu yang diserahkan khusus kepada fakir miskin, meskipun hanya 1 bagian, sak kresek misalnya, sak kilo misalnya, minimal dipastikan ada yang masuk ke fakir miskin. Karena niki wajib. Kok ono wong belek kurban terus dagingnya niki tidak 1 pun diserahkan kepada fakir miskin, didum nang wong sugih-sugih tok. Niku sing sering terjadi nang perumahan-perumahan niku lho. Perumahane mewah. Belek kurban didum wong sak perumahan ya sugih kabeh. Ndak ada 1 pun yang diterima dari kalangan fakir miskin. Itu tidak bisa disebut kurban. Niku jenenge dum-dum daging, bancaan. Karena niki wajib. Bahkan nek diserahkan kepada fakir miskin semua tambah bagus. Tapi tidak dilarang. Yang kedua, orang yang berkurban, jenengan sing kurban niku sunnah ngincipi. Sunnah ngincipi daging kurban niku supaya oleh barokah ibadah panjenengan dhewe. Nggih, mulane panitia itu besok ada 1 orang yang ditugaskan khusus sing niki wajib wau. Karung ditulisi FQ utawa FM fakir miskin. Nanti kalau ada kambing yang sudah disembelih terus dibeteti, dipotong-potong, ambil niku. Panitia tadi itu tugasnya ngambil sak cawuk ta sak kilo, 2 kilo, 5 kilo terserah. Ambil. Masukkan ke dalam karung niki. Nek ono sapi niku urunane wong 7 jopok 7 bagian, 1. Ambil lagi 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karung niki khusus nanti diberikan kepada daftar sing jenengan susun niku sing betul-betul fakir miskin, sehingga setiap kurban itu dipastikan ada yang masuk ke dalam golongan fakir miskin, mesti sah kurban niku. Carane ngonten. Lalu yang kedua, yang sunnah itu juga begitu, tapi niki umpama tidak dikerjakan tidak masalah, kurbannya tetap sah. Yaitu ada lagi kresek, iki kambingnya sapa iki? Oh iki kambingnya Bapak A, kreseknya ditulis Bapak A, sinten namanya. Terus daging kambing beliau itu nek wonge pesen nggih boleh. Aku kok ngincipi ilate yo. Jenengan pundutno ilate iki Bapak A iki pesen ilat, jupukno ilate, masukkan ke sini. Ini nanti diberikan kepada yang berkurban tadi itu. Niki sunnah. Sunnah, nggih, tidak harus. Yang ketiga niku diberikan kepada orang-orang yang kaya, boleh, tidak diberi boleh, diberi juga boleh. Jenengan sing soge nek dikei gak usah ditolak. Aku soge gak usah dikei, mboten napa-napa. Asalkan sing fakir miskin sudah
beri dari jatah kurban itu tadi sudah ada yang masuk ke dalam fakir miskin. Pun 3 kelompok ini yang fakir miskin saja yang seandainya hendak menjual itu sah. Jadi 3 orang niki yang 2 niki sama, yang 1 ini beda. Yang fakir miskin ini dia dapat 3 hak. Kalau sudah dapat daging, fakir miskin ini punya 3 hak terkait daging atau apapun yang diberikan kepada dia. 1, boleh dimakan sendiri. Tak nikmati nerek cek oleh barokah ibadah kurban. Atau waduh kok wakai iki gak ngentekno iki. Boleh juga diberikan kepada orang lain, saudaranya, tetangganya. Loh, sampean gak oleh. Iki loh aku oleh akeh, tak kei. Boleh. Atau yang ketiga, fakir miskin ini boleh menjualnya. Wah, pas gak duwe-duwe LPG nentek, dagingnya didol iki tukun. LPG kuntek tak gawe tuku LPG. Boleh kalau fakir miskin. Nggih. Tapi yang 2 ini yang berkurban, wau hadise Kanjeng Nabi wau. Sapa wong sing kurban man ba'a jilda udkhiyatihi, lalu dia menjual kulit kurbannya, fala udkhiyatalah, gak dianggap kurban. Ya jenenge gak total niku, gak niat. Ya Allah, tahun ini saya berkurban dengan seekor kambing, mengharapkan ridhomu, menginginkan pahala yang besar dari sisimu. Mudah-mudahan engkau terima ya Allah, tapi maaf kulitnya tidak saya kurbankan, kulitnya mau saya jual sebab laku. Lah nek payu ya gak kulite tok, sak wedhuse barang nggih payu. Niku jenenge mboten kurban. Wong gathik kulit masa iso diarani wedhus. Kepalae nggih payu Gusti, kepalae nggih kula dol, sikile papat nggih kula dol. Ya gak diarani kurban. Padahal beliau ini yang beli, yang punya uang membeli niku. Apalagi yang menjual itu panitia. Mulane panitia niku yang pertama dicukupi sik. Tanggung jawab kita yang berkorban untuk nutupi panitia niki. Ono wong apik bantu ibadah kita kok malah Pak panitia, ini hewan kambing saya mau berkorban, tolong panjenengan kelola, jenengan ramut mulai penyembelihan sampai dibagikan kepada yang berhak. Kalau ada biaya, ada keperluan dana, sampean toroki yo, sampean talangi yo ibadah saya ini ya. Niku ya napa niku? Nggih ngoten niku yang terjadi kalau kita hanya menyerahkan hewan saja. Gak keroso. Kenapa kemarin-kemarin itu seperti itu? Karena terbalik, Pak. Harusnya itu kita yang berkorban itu yang sangat membutuhkan panitia dan sangat berterima kasih kepada panitia. Karena kita yang beribadah, kita yang ingin mendapat pahala, lalu ada orang lain dengan sukarela tanpa pamrih membantu ibadah kita. Ya sewajarnya, jangan malah dibebani. Tapi yang terjadi kan terbalik. Di mana-mana niku yang terjadi panitia niki sing butuh nanggone wong kurban, sampai tawa-tawa gawe proposal. Ayo sapa sing kurban di musola? Ayo. Panitia keliling. Jadi seolah-olah yang butuh siapa? Akhirnya karena yang seolah-olah butuh panitia, akhirnya panitia niki wis mboten napa-napa, wis kambing tok gak usah adek duit. Tapi diam-diam di belakang kulite engko didol ae gawe nutupi biaya. Nah niki ten mriku awal mula hal itu terjadi niku ngedol kulit niku gara-gara terbaliknya hubungan tadi itu. Yang harusnya butuh itu kita yang berkorban, tapi yang terjadi yang butuh panitia. Akhirnya malah sing kurban niku ngancam, nek atik sampean tarik biaya tambahan gak tak kekno nang musola sampean, tak kekno nang masjid kono ae. Malah wis merasa hebat hanya dengan menyerahkan
hewan saja. Lah niku salah kaprah niku, Pak. Maka ngaji niki kita luruskan lagi. Urutane niku ngonten wau. Kita yang beribadah, kita yang mengharapkan pahala, jangan malah orang lain yang disuruh nalangi biayae niku. Iki kurban saya, tapi nek ono biayae dhuwit sampean yo. Lho kan aneh niku. Nggih. Pun. Kalau dua orang ini tadi hanya punya dua hak, dimakan sendiri yang berkorban niki, atau orang kaya ini yang berkorban sunnah, yang orang kaya ini boleh. Boten sunnah. Cara gak dikei ya gak sunnah. Dikei ya boleh. Nek zakat kan ndak boleh, ya. Kalau zakat kan orang kaya ndak boleh. Nah niki kudu paham nek boten zakat ya didumroto, kurban ya didumroto. Akhirnya dianggap kaya bancaan mawon. Nggih, pun. Dua orang ini hanya punya dua hak, dimakan sendiri atau diberikan kepada orang lain. Waduh kakean iki, kekno sapa? Koncoku sing durung. Lho kampung sampean gak mbeleh. Rini yo, kilo aku akeh. Boleh. Nggih. Tapi kalau dijual, wah lumayan iki. Nggih. Nah, dua orang ini kalau menjual uangnya tidak sah, mboten halal. Karena dia menjual bukan miliknya. Kalau ini tadi miliknya fakir miskin. Kalau dua ini dia diberi bukan untuk dimiliki. Dia diberi untuk dimanfaatkan. Dimanfaatkan itu dua. Dimakan atau diberikan kepada orang lain. Oh niku kudu paham. Nek mboten dikira angger dikeki niku milik, mboten. Dikeki niku untuk dimanfaatkan, dimakan atau diberikan kepada orang lain. Sehingga kalau panitia ini sudah terpenuhi, nggih wis kulit niki dibagikan kepada siapa? Bisa dua, kepada internal warga. Digolekno sing paling fakir miskin membutuhkan. Biasane mbok rondo sepuh niku. Sing gak duwe pensiunan, sing wis gak iso nyambut gawe, anake mboten duwe. Anak-anake niki lho nggih pas-pasan. Nah, ibuke niki biasane ya serba kekurangan. Niku mawon, Mbah, jenengan angsal daging kali kulit. Nek daging kan jenengan saged masak piyambak. Nek kulit panitia minta izin untuk menjualkan kulit jatahe damel jenengan iku engko hasile diparingno rupa arta. Jenengan izini nggih. Iya nak, aku tambah seneng. Lah niki baru panitia boleh menjual setelah dapat izin dari orang yang berhak menjual. Ya. Dia berhak menjual fakir miskin lalu memberi izin atau mewakilkan kepada panitia, maka panitia berhak menjual karena sudah dapat izin dari orang yang berhak. Kalau dapat izin dari dua orang niki, termasuk dari orang yang berkorban niki, tidak sah. Kenapa? Karena yang berkorban ini menjual sendiri saja tidak boleh. Kok diwakilno nang panitia? Loh, sing kurban lho pun ngizini mboten napa, kula wis pamitan karo sing kurban, kok kulite tak dol ya salah. Wong sing kurban ngedol dhewe lho gak oleh kok diwakilno. Padha karo akad nikah. Nggih. Duduk anake. Lho niki sinten niki? Tangga kula, anake tangga kula, bapake niku nang ngone Taiwan mriko lho. Gak mule-mule. Lah terus nggih kula nikahno. Ya gak oleh sampean duduk apa-apane, duduk Pak Dene, duduk Pak Like kok. Ya nek ngonten nek mboten oleh kula wakilno jenengan mawon Pak Mudin. Ya tambah gak oleh. Dia sendiri melakukan tidak boleh, maka mewakilkan juga tidak boleh. Niku lho nggih, ceritane niku ngonten. Dadi mboten kok lho, lha apa sing ngedol gak oleh wong gak digawe dhewe kok. Duduk masalah mboten digawe dhewe. Status menjual itu milik siapa? Orang menjual itu boleh kalau miliknya atau milik orang yang sudah memberikan izin kepada dia. Tolong nopo buku kula niki sampean dolno, boleh. Tapi kalau bukan milik kita, wih, buku iki larang iki rek. Tak dole duweke tak dumno fakir miskin. Niate apik. Tapi kalau bukan miliknya dijual
Ya napa menjualnya? Menjual sesuatu yang bukan miliknya niku ya napa? Nggih mboten bener, gak sah. Nah niku ngonten pun. Sehingga clear selesai, panitia dicukupi, mari ngonten kulit niki diberikan kepada fakir miskin yang ada di sekitar niku. Nek niku nggarai royokan, wah niki kulite titik, rondone niki terlalu banyak mangke royokan. Lah ya napa? Wis gak usah dikai kulit kabeh, dikai daging tok ae, kulite dilempar kepada panti asuhan. Wis cek didol karo panti asuhan. Panti asuhan niku ya mesti fakir miskin. Nggih, yatim pisan. Nggih. Jadi yatim niku memang gak mesti fakir miskin, tapi yatim-yatim niku sing nduk panti asuhan niku mesti fakir miskin. Anaknya Abu Rizal Bakri gak mungkin didekek nang ngone panti asuhan. Anake wong sugih-sugih niki lho nggih. Sing yatim ditinggal mati bapake gak mungkin ditaruh di panti, didekek panti asuhan polahe gak duwe, Pak. Berarti jenengan paring nang panti asuhan biar dijual wis nek dibagekno wong jero nggarai royokan terus gak rukun. Misale, boleh. Sing penting panitia wae wis cukup. Niku sing pokok. Wis selesai niku. Asline mek ngonten tok. Kadang panitia niku eman nduk pinggir dalan niku wake wong nerima timbangan-timbangan kulit niku. Didol ae lumayan duweke kena gawe. Lho wong gak melok duwe kok. Iki ibadah kok ngedol-ngedol. Nggih. Iki ibadah niki. Boten gawe dol-dolan niki, diberikan semua. Perkara panitia niku mengambil sedikit digunakan untuk makan siang niku boleh. Sak perlune kan, sak cukupe boleh. Nggih. Lho lak dibagikan secara mateng mboten napa-napa. Kurban itu sunnah dan sunnah juga dibagikan secara mentah. Sunnah. Bagekno mentahan niku sunnah. Umpama dibagekno matengan, dimasak sik boleh. Meskipun sunnahnya itu dibagikan secara mentah. Sami kali akikoh, sunnahnya dibagikan secara masak mateng baru dibagikan sunnah. Tapi umpama dibagekno mentahan sah sebagai akikoh. Meskipun sunnahnya itu dibagikan matengan. Mulane waktu kurban ngenten iki kadang enten sing akikoh. Niki akikoh kula wis kula barengno ten Idul Adha niki mawon. Wong wis gedhe mosok ngundang wong akikohe kula. Wis duwe anak, wis duwe putu sik tas diakikohi mosok ana walimah akikoh mbah sinten ngonten. Wis dibarengno kurban boleh walaupun nanti dibagikan secara mentah. Dibagikan mateng akikoh niku sunnah, dibagikan mentah kurban niku sunnah. Pun apa malih niki sing perlu disampaikan niki? Penyembelihan itu yang harus putus ketika menyembelih 3 niki. 1 saluran makan tenggorokan, kerongkongan ta tenggorokan niki, tenggorokan. 2 saluran nafas kerongkongan. 3 saluran darah. Darah sing ten mriki niki sing nyambung nang kepala niki. 3 niku harus putus. Kalau ada tidak putus, nggih kok suwe-suwe mati-mati dhewe masih gak putus. Putus siji mawon kok suwe-suwe mati, tapi matine suwe. 3 putus ini untuk mempercepat dan sebagai keabsahan halalnya penyembelihan. Jadi penyembelihan secara syar'i itu kalau 3 ini putus. Saluran makan, saluran nafas dan darah. Urat nadi ta napa niku nggih. Niku putus. Niku baru sah syariat. Nggih. Makro nek sampai gulune putus. Nek ngono gulune tugel pisane mesti putus. Berlebihan. Nggih. Berlebihan niku mboten apik. Dadi 3 niku sudah cukup. Pun niku sing wajib. Nggih. Sunah-sunahe kathah. Sunah-sunahe dihadapkan ke arah kiblat. Terus wajib malih niki haram nek tapi nek putus nggih sah cuma dosa. Napa? Nek jagal mesti landhep pedange niku, goloke mesti landhep. Gunakan pisau atau pedang atau golok yang sangat tajam supaya tidak lama-lama niki. Hewan niki cek gak kelaran nemen.
nyek gak pedot-pedot niku nggih. Wedhuse ayo ora gak pedot-pedot ya apa sih ngoten nggih. Nah niku sering ngonten pedot cepet hewane ringan nggih. Nggih, niku wajib niku, harus yang tajam. Sebab belen niku sing apik, sebab syariat niki dikongkon apik termasuk apik dalam penyembelihan. Dihadapkan ke arah kiblat niku sunnah. Hewane diselonjorno sikile niku ngadep kiblat ngulon. Terus kepala di sisi selatan, waliane wong nduk kuburan, wong mati. Nek wong mati sirahe nduk lor. Ya, utara. Kalau hewan kurban kepalanya di selatan, kakinya membujur ke arah barat. Tapi niki sunnah, sunnah nggih. Umpama terjadi tidak seperti ini, hewannya tetap halal. Nggih. Terus dimulai dengan bismillah. Mboten mustahate ar-rahmanir-rahim. Bismillahi Allahu Akbar. Polai Rahman Rahim mboten cocok, Pak. Rahman Rahim kok karo mbeleh. Nggih, mulane dungane Kanjeng Nabi mboten ate Rahman Rahim, Bismillahi Allahu Akbar. Nggih. Pun niku wis cukup. Seandainya lupa bismillah, cara madzhab Syafi'i sah. Pokok sing belen niku wong Islam. Cara madzhab liyane iso mboten sah. Napa malih sengaja sepakat gak sah, haram. Nek madzhab Syafi'i pokok sing belen wong Islam sah. Masih yo gak atik bismillah. Bismillah niku cara madzhab Syafi'i sunnah mawon. Sebab wong Islam niku nek gak krana Allah krana napa katene wong Islam ya. Nek krana liyane Allah ya berarti gak Islam. Tapi madzhab yang lain wajib. Kalau sengaja tanpa bismillah bangkai. Tapi kalau lupa masih ditoleransi. Nek lupa nih napa wong lali. Nek sengaja wis gak bismillahan, nek cara madzhab yang lain bangkai niki. Diniati gak adik bismillah walaupun wonge Islam. Tapi nek madzhab Syafi'i sah, pokok wonge Islam. Pun dongae niku bismillahi Allahu Akbar. Tidak wajib menyebutkan nama. Mboten wajib, ndak harus. Nggih. Mboten harus menyebutkan nama. Wong bismillah mawon madzhab Syafi'i gak wajib apa maneh nyebutno nama. Tapi umpama disebutno nggih boleh. Nggih. Cuma nek jenengan sapine akeh terus ketepaan pas tumbas sapi niku punisa. Sapine mboten padha. Lah niku kadang dadi masalah. Nggih. Wonge 14 oleh sapi loro. Sing siji sapine gedhe, sing siji sapine rodok kuru. Pas disebut nama-nama sapi sing kuru iku wong sing disebut niku, lho aku kok pole pas jatah sing kuru-kuru iku wong aku lunase ndisiki kok. Nah niku termasuk efek sampinge nek disebut ngoten niku. Wis dibeleng ngonten mawon daftare wong 14 niku ditulis sapi loro iki nggone wong 14 niki wis titik. Sing ndi wis wallahu a'lam pokok sapi loro wong 14. Nek terjadi beda ngonten carane cek gak nggarai enak sampean padahal sampean lunase lho keri malah disebut sing sapi lemu. Aku lunase ndisiki aku melok mbantu golek-golekno wong malah disebut nang ngene sapi sing kuru. Nah niku kadang dadi masalah. Tapi nek ketepaan kok ketoke padha, monggo disebut gak apa-apa. Nggih. Niku sekedar siasat saja untuk menutup fitnah. Pun jenengan tanglet mawon yang tidak disampaikan. Mboten nututi jelas. Kula ngaji bakda subuh sampai jam 7 niku lho sik kurang. Ngaji bab kurban niku. Nggih, monggo. Oke, Pak Khalis. Disiasati napa? Boleh. Mboten usah disiasati, boleh dipundhut mawon. Nggih. Boleh. Dadi mboten dilarang, boleh. Boleh. Kan mestine sak cukupe, mboten terus dimasak kabeh kan mboten nggih ya. Kan mesti sak cukupe kan, panitia piro nggih ya? Boleh.
Boleh dan niku wajar nggih. Nek ana sing muni, ya apa sih iku malah digawe mangan-mangan, ya iku wonge pancene rada rewel. Ya wis sak wajare lah wong mari pegel mbeleh terus mangan niku kan sak wajare. Ya, dan yang dimasak juga secukupnya jumlah panitia niku, kaake-akeh. Boleh. Wis mboten usah disiasati niku karena boleh. Nggih. Nah, pun, monggo, Pak. Penyembelihan Nggih. sudah ada ongkos, nggih. Sudah ada biaya. Nggih. Lajeng sampami daging itu Niki sak mundur mboten apa, Bu, nggih? Nggih. kulite wau diparingaken nyembelih. Sing nyembelih niku akadnya nggih, ndak boleh niki digawe bayaran sami mawon. Mboten, mboten. Sudah kita dikasih juga. Sing beleh pun diparingi bayaran Pun lunas sesuai dengan harga. Oh, boleh. lajeng mau Boleh. kulite diparingaken. Boleh. Tukang jagal niki misale tarife 1 ekor sapi misale 300, misale niki nggih. Kirangan kula ya gak ngerti sak mangke pinten nak mangke. Misale 300 atau 400 misale. Terus jenengan sudah memberi niki Pak. Wis dikai bayarane. Mari ngonten ditambahi kulit. Kulit niki bukan bayaran. Kulit niki sekedar tambahan. Ya, boleh tidak masalah. Tapi niki lho, di antara 3 niki harus panjenengan perhatikan. Jagal niki termasuk wong fakir miskin napa mboten? Engko umpama didol niku ya napa? Ya. Kalau tidak diberikan kepada fakir miskin lalu dia menjual, maka dia menjual ini tidak sah. Dadak jagale niki wis haji ping 3. Jagale niki duwe kontrakan 10. Misale, bukan termasuk fakir miskin. Niki nek dikeki mesti didol soalnya gak mungkin dimasak niki. Apa meneh dikekno wong wis 1001 dikekno wong niku kulit niku. Nggih. Akeh-akeh didol. Padahal beliau ini kalau tergolong orang kaya nggih. Tapi nek tergolong orang miskin dijual boleh. Nah niku yang perlu juga kita pikirkan waktu ngekei kulit iku nangone wong miskin kulit niku berikan kepada yang miskin supaya kalau dia menjual itu halal sah. Niku lho nggih. Nah niku nek nonton. Nggih, kalau sudah cukup uang kan mboten masalah. Nggih. Umpama kepingin nambahi daging mawon, tapi gak gelem aku bendino mangan daging. Perlune dikei kulit kan biaya tambahan niku. Nggih, kadang niku tukang jagale mensyaratkan, aku bayarane sakmene Cak 300, tapi kulitnya ya tak gawa. Nggih niku bayaran jenenge. Kalau dia pakai mensyaratkan tapi kulitnya karo tak gawa, nggih niku jenenge bayaran. Nek bayarane 300 ya 300 tok iku berarti wis cukup. Nek mensyaratkan dengan kulit berarti dia memang minta dibayar uang dan kulit. Ya. Jadi kalau uang saja duit sakmene wis cukup. Kulitnya tak kena uang ya. Iya. Terus ternyata tapi sing belah iki ya miskin. Wis tak kena dhek ya. Boleh. Tapi niku wau, seandainya tidak diberi pun dia mau bekerja. Tapi nek dheweke, lho nek kulitnya gak dikekno aku ya mau nek sakmono. Nah berarti niku kulit sekaligus bayaran jenenge. Nah, ngonten mawon, gathik kulit sakmene cukup ya guys sampean ya. Kulite tak kena wong. Coba mawon dengan bahasa begitu. Wah mau aku gak gelem nek gak karo kulit. Nah, berarti bayaran. Kulite berarti bayaran. Tapi nek iya wis gak apa-apa cukup bener sakmono tarifku pancene. Terus didelok, wah kok miskin. Ya sampean tak kei kulit. Nah niku bener. Wonten nggih? Nggih, Pak. Monggo, Pak. Nggih, diketok niku wau. Diparingno tukang pentol-pentol utawa bakso-bakso niku lho sing dodolan niku lho nggih. Sing biasane balungan-balungan niku lho. Nggih, mboten napa-napa. Mereka kan juga boleh dikasih. Nggih, mereka kan juga boleh diberi. Nggih. Oh, kok dodol pentol kok, dodol bakso kok.
kene kekno iku ae wis ana kulite, ana daginge titik-titik wis kekno kono kae gawe balungane bakso. Boleh. Nggih. Jadi sebisa mungkin jangan sampai ada yang dibuang. Sebisa mungkin. Nggih. Sudah diberikan. Cara kepala wau ya sak sundang-sundange niku dikekno wonten. Nggih. Jangan sampai ada yang terbuang. Betul-betul dibagi-bagikan. Termasuk balung. Mulane kan kadang enten kepanitiaan niku sing napa? Danae besar niku nggih. Sak mangke tumbas alat niku gawe motong-motong niku. Dadi sak balunge niku dipotong sak daginge pisan. Nging. Dadi mboten dikuliti kari balunge tok mboten. Dadi memang diberi sama kulit sing lumayan tebel, dipotong sak balung-balunge pisan. Nging. Dadi potongan niki sak balunge. Lah niku purun mesti wong, kok diteteli dhewe. Perkara kok balunge digawe bumbu tambahan kaldu. Nggih balung mesti mboten dipangan mesti nggih, tapi yang penting kita berikan dulu. Digawe kaldone, digawe dodone. Engko mesti kan dikerikiti balunge gak mungkin dipangan kan mesti. Tapi ketika kita menyembelih itu sudah kita bagi-bagikan. Niku sing penting niku. Nah, carane ngoten. Pun enten malih? Nggih. Nggih, termasuk jeroan niku kan nanti ada tim yang bagian napa? Nah, nek atik mengandung penyakit nggih jenengan buak, ndak boleh. Nggih, harus dibuang. Loh, atine iki bosok misale. Ya. Atine bosok ana cacing-cacinge. Wah, niki harus dibuang. Harus dibuang. Nggih, kadang pancen mboten ngerti, teko njabane niku sapine sehat, nggih. Ternyata atine bosok. Nggih, wong kadang kan nggih ngonten ana sing wong iku awake ketokane apik tapi atine elek. Nah niku sapi niku nggih ngonten nek memang nate memang melihat langsung kula, cacing pitahe gede. Niku dibuak. Nggih, dibuak sak ati-atine niku dibuak karena itu sudah bahaya niku. Nek dipangan wong malah meracuni kita nanti termasuk, nggih. Ndak boleh. La darar wala diror. Agama ini tidak boleh membahayakan diri sendiri dan tidak boleh membahayakan orang lain. Niku bukan ajaran agama. Jadi nek memang niki daging niki ana sing rusak, nek dipangan garai penyakit, buang. Lho niki daging kurban nek buang karena itu membahayakan. Nggih, ndak boleh meracuni orang, ndak boleh. Nggih. Nah niku ngoten. Enten malih? Sampun? Nggih. Pun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.